Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, jan rondone asik. Tindak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi Menyang pasar Kang Mas, katingaren tindak wae ora numpak taksi loro ana taksine. dewean opo ora wedi ketimbang nganggur kula gelem ngancani Leresan Mas alias kebetulan lanjut nikah rada kaboten yen purun enggal-enggal menjangi tekan omah mangke kula bapai modis iki topil wong lekan golek momongan iki plonco apa mbak ibadah pindahan ampun kula Mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga plonco ning pasar pae rawan rondo kanggoku rapatek penting ning Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting josu malam senajan rondo dijamin gampling Mas tindak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi menyang pasar Kang Mas katingaren tindak wae ora numpak taksi nah taksine ora ono ki dewean apa ora wedi timbang nganggur kula turun ngancani Leresan Mas alias kebetulan lanjut nikah rada kaboten yen purun Mas enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula bapai lha opo njaluke sampean topil wong lekan golek momongan niki plonco apa mbak ibadah pindahan ampun kelo Mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga plonco ning pasar pae rawan rondo kanggoku ora patek penting ning Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting josu malam senajan rondo dijamin gampling tenan lho Mas Oke, terima kasih.